Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ora muni? Lob nanti kan. Volumene 7 volumene pira? Pira lob? Hah? 6,5 nggo. Kulone di kosong iki kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati ruhi Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwah alihi wa ashabihi wa dhurriyyati wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin. Wa ila arwah al-awliya as-siddiqin wa syuhada wa salihin. Wa ila imati sufiyin khususan ila ruhi Sayyidina al-Imam Abi Hamid al-Ghazali radhiyallahu anhu. وأفاد الله علينا من بركاته وأسراره وفضوحاته وكرامته الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh sapa Ibnul Munkadir, Imam Ibnul Munkadir. Inna rajulan setuhune wong lanang min ashabi Rasulillah saking pira-pira sahabate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iku dunuba mukul sapa rajul abdan ing budak lahu kadewi rajul baca alam aku tumandang sapa abdu budak iku yaku lumucap sapa budak as'aluka jalu ingsun ing tuan billahi demi Allah as'aluka nyuwun ingsun ing tuan biwajilai demi zati Allah Falam yakfuhu mongko ora ngapura sapa rajul ing budak fasami'a mongko krungu sapa mongko mireng sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyahal abdi ing jerite budak Fantalaka maka budal sapa Rasulullah ilaihi maring rajul Falamma ro'a maka semangsani mirsani sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amsaka maka nyekel utawa ngeker sapa Rasulullah yadahu ing tangane rajul Faqala maka dawuh sapa Rasulullah Rasulullah sa'alaka jaluk sapa budak ing sira biwajillahi demi zati Allah falam ta'fuhu nuli ora ngapura sapa sira ing budak falamma ra'aitani mongko semangsane ningali sapa sira ing ingsun amsaktu nyekeli sapa ingsun yadaka ing tangane sira kala ngucap mongko ngucap sapa rajul fa innahu mangastune budak iku hurun kang merdeka li wajillahi karena zati Allah ya Rasulullah Rasulullah faqala mongko dawuh sapa Rasulullah laulam taf'al lamun ora gawe sapa surana safaat yakti napuk wajhaka ing wajah sira apa annaru geni neraka wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al abdu tawi kawula utawi budak iku idza nasaha ing dalam tatkala nasihati sapa budak li sayyidi maring bendarane budak wa ahsana lan gawe bagus sapa budak ibadatullahi ing ibadah maring Allah falahu mongko yoga duwe budak ajru ta ikang jane budak marrata ini kelawan rum ambalan
Walamma ukti kolan ing dalam semangsa netin merdeka akan sapa Abu Rafi'in Abu Rafi' baka maka nangis sapa Abu Rafi' waqala lan ngucap sapa Abu Rafi' kana ana iku likadwi ingsun apa ajurani kanjaran loro padahapa mengelumu apa ahaduma salah suwi kanjaran loro waqala lan dawu sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aradu alayya awalu salah satinaren urido ten tinggalaken alaya yang atas ingsun apa awalu salah satin kawitane wong telu ya tukhuluna kang manjing sapa wong telu al jannata ing swarga wa awalu salah satin lan kawitane wong telu ya tukhuluna kang manjing sapa wong telu annara ing neraka fa amma awalu salah satin mangko anapun utawi kawitane wong telu ya tukhuluna kang manjing sebab wong tulu aljana teng suara ke iku fasyahidu mongko wong kang mati syahid wa abdul lan kawula mamlukun kang den miliki ahsana kang gawe bagus sapa abdun ibadah tarabi ing ibadah marang pangerane abdun wa nasohala nasihati sapa abdul li sayyidi marang bendarane abdun wa afifun lan wong kang wiki mutafifun kang amrih wiki du iyalin kang anduweni piro-piro berayat piro-piro rayat wa awalu salasati lan utawi kawitane wong telu yat huruna kang manjing sapa wong telu annara ing neraka iku amirun pemimpin penguasa musallatun kang meseso wa du sarwatin lan wong kang duweni kesugihan la yu'ti kang ora aweh sapa zu sarwah haqqallahi haqqi Allah wa fakirun lan wong fakir fakhurun kang kumalungkung wa Nabi Mas'udin lan sangki Abi Mas'ud al-Ansari kola dawuh sapa sahabat Abi Mas'ud baina ing dalam suci bangsa ana utawi ingsun iku adribu mukul sapa ingsun ulaman ing budak li kadwe ingsun id barmano sami tukungu sapa ingsun sultan ing suara min khalfi sangking buri ingsun iklam ngerti osiro ya abah Mas'udin hi Abu Mas'ud marrotaini kelaman rong ambalan faltafattu ta'etastid faltafattu mengkonole sapa ingsun faidan moho in dalam tatkala ni mengkono Rasulullah utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku in dalam buri ingsun fa'al qaitu mengkoni bahagi sapa ingsun asawta in cemeti miniyati saking tangan ingsun faqala mengko dawuh sapa Rasulullah wallahi demi Allah lallahu lam ibtidak lallahu yakti utawi Allah iku akdaru luih kuasa alaika ngata siro min katini bangsa geng siro ala hada ingata suikilah budak waqala landawa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idab ta'a yang dalam tatkala itu ku ceribaan itu nak dianut kewayan ifta'ala malah mangan itu ku idab ta'a yang dalam tatkala ini tuku sopahadukum salah sewi jenis surah kape al khatima ing pelayan falyakun mongko supaya ono apa awalu sa'in kapitane sewi jiwiji yut imuhu kang aweh pangan sapa ahad ing khatim iku al halwa manisan fa innahu mangasani khulu nak cara sapondo halawah ngarani iku adya puluwe bagus rinafsi kaduwe awak dhewe ne khatim rawahu ngrewetaken ing hadis sapa muadun sahabat muad
Waqala lan dawu sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza ata ing dalem tetkalane nekaaken sapa ahadukum salah suwi jenis surga peh khatimau ing pelayani ahad bitu'amihi kelawan pakanane khatim fal yujlishu mongko supaya nglungguhaken sapa ahad ing khatim wal yakulan supaya mangan sapa ahad mau sartane khatim fa illam yaf'al mongko lamun ora gawe sapa ahad fal yunawilhu mongko supaya ngulungaken sapa ahad ing khatim lukmatan ing sakpuluan. Fi riwayat lan riwayat kamana idza kafa in dalam tatkala nyukupi sapa ahadukum salah suwijine surga peh mamlukau ing budaya had sunata tu'ami ing penggawean pakarane ahad fakafahu mongko nyukupi sapa ahad ing mamluk hurrahu ing merdekane mamluk wa muknatahu lan ing biayane mamluk wa qarrabahu lan marakakan sapa ahad ing mamluk ilaihi maring ahad fal yujlisu mongko supaya kulungguhaken sapa ahad ing mamluk wal yakulan supaya mangan sapa ahad mau sartane mamluk fa illam yaf'al mongko ing dalem tetkarane ora agawe sapa ahad fal yunawilhu mongko supaya ngulungaken sapa ahad ing mamluk awliya khud utawa supaya ngalap sepahat uklatan ing sak puluhan ing sak panganan fal yurawiha monggo supaya pokoke ngulungake ndulangaken sapa ahad ing aklah wa asyara lan isyara sapa nabi biatihi kelawan astane nabi wal yadhahalan supaya nyalehaken sapa ahad ing aklah fiyadihi ing dalam tangane mamluk wal yakul lan supaya ngucap sapa ahad kul mangana sira hali ingkilah akla wa takhalalan manjing sapa ala salmana wa takhalalan manjing ala sapa salmana ing atase sahabat salman sapa rajulun ulanan wa huwa halu tawi salman iku yu'ajinu ngadoni ngadoni iki apa mudek nih kalau nah saya ini alatnya kan sing nganggo mesinnya apa sini blender mixer mixer apa blender pekola mongko matur sapa rajul ya Aba Abdillah Abu Abdillah ma iku apa hadha utawi iki pekola mongko dawu sapa Salman ba'asna ngutus ba'ingsun al-khatimah yang khatim fi suglin ing dalam kesibukan fakarihna maka sengit sebaingsun an-najma'ah ing yang toh ngumpulakan sebaingsun alai yang atas khatim amala ini ing penggawian loro waqala landau sako Nabi sallallahu alaihi wasallam mana sebuahnya kanat kang ono iku indahu indalem sandeng iman apa jariyatun jariyah budak wadon paso nahanu linggerksa sapa man ing jariyah wa aksanal gai bagus sapa man ilaiha maring jariyah summa atoko hanuli merdeka akan sapa man ing jariyah wa tajau wa jahalan ngerabeni sapa man ing jariyah padalika mengko utawi mengkono mengkono kang tinutur lahu gadwe man iku ajroni ganjaran loro wakot kola lan temenus dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kulukum utawi sekabeh suruh kabeh iku ro'in kang ngerkso kulukum lan utawi sekabeh suruh kabeh iku mas'ulun kang bertanggung jawab an ro'iyati saking rakyate kul
Wa jumlatu hakil mamluki mengko utawi jumlah hake mamluk iku an yusrikahu yen toh nyekuto akan sapa uang ing mamluk wi tok mati ing dalam pakanane wong wa kiswati hilan pakaiane wong wala yukallifuhu lan ora merdi-merdi sapa wong ing mamluk pau kota kadhi dalam sak dhuwure kemampuane mamluk wala yanzuru lan ora ningali sapa uang ilahi maring mamluk bi ainil kibari kelawan peningal takabur wal istira ilan ngino wayan fuaya fualanya do ngapura sapa man anzallati saking kepelasate mamluk wa tafakkaro lan mikir-mikir sapa man inda ghadabihi ing dalam nalikane ghadabe uang toman ing dalam ghadabe uang alai ngatasi mamluk bihafwati kelawan kesalahane uang au bijinayati utuh kelawan pidanane uang fi ma'asihi ing dalam biro-biro maksiati uang majinayati lan pidanane uang ala haqqillahi ta'ala ing atasi haqqi Allah ta'ala wa taksirin papekane uang fi tu'atihi ing dalam tu'at ing Allah ta'ala ma'a anna kudratallahi sartane setune kemampuane uta kekuasaane Allah alai ngatasi wong iku fauqa kudrati ing dalam sandure kekuasaane wong warawalan ngriwetaken sapa Fudhalatu bin Ubaidin Fudhalah bin Ubaid anan nabiy asri nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa nabi salasatun utawi wong telu iku la yasalu ora den takoni sapa anhum salasa rajulun siji wong lanang faraka kang misah sapa rajul al jamaata ing jamaah wa rajulun lan wong lanang aso kang bangkang sapa rajul imamahu ing imame rajul famata nuli mati sapa rajul asian hale wong kang maksiat fala yusalu maka ora den takoni sapa anhum wong loro wa mru'atun lan wong wadon ghoba kang lunga anha saking imru'ah sapa zaujah bojolan nang imru'ah waqad kafa lan temen wis nyukupi sapa zauj ing imru'ah mu'natat dunya ing biayane dunya fatabarrajat mau kemayu sapa imru'ah ba'dahu ing dalam sause lungane zauj fala yus'alu mongko ora den takoni sapa anha imru'ah salah satu nan wong telu iku lais alura den takoni sapa anhu salasa rajulun siji wong lanang yunazi ukang rebut sapa rajul Allah ing Allah ridaahu ing selendange Allah wa ridaahu lan utawi selendange Allah iku al-kibriya iku al-kibriya keagungan wa iza ruhu lan utawi izari Allah iku izu kemenangan wa rajulun nan wong lanang fi syakin kang ing dalem mamang minallahi saking Allah wa qunutin lan putus asa min rahmatillahi saking rahmati Allah tamau sampurna utawa ustamat apa kitabu adabi suhbati kitab biro-biro adabi suhbah utawa kekancan wal mu'asyarati lan mu'asyarah seserawungan ma'a asnafil khalqi sartane biro-biro warnane makhluk wallahu a'lamu bissawab.